Sugeng enjang kelas sekawan. Dina iki awake dhewe mbahas wos tembang gambuh. Isi saka tembang gambuh. Wingi awake dhewe rong pertemuan wis gumet mbahas babagan tembang Sekar Gambuh ping 4 iki. Wis gladhen nyanyi, wis gladhen goleki guru lagu, guru gatra lan guru wilangan. Nah, dina iki ayo bahas babagan isine saka tembang gambuh. Nah, isine tembang gambuh iku wis ana ning LKS-mu halaman 23. Carane goleki isi kuwi pertama-tama kudu gawe pertanyaan tentang tembang gambuh. Nek wis gawe pertanyaan, banjur garek dijawab. Nah, jawabane iki mengko terus dirangkai dadi kalimat. Nah, rangkaian kalimate kuwi mau sing diarani isi saka tembang. Yo diwaca. Pitakon nomor 1. Apa sing dirembuk ing tembang gambuh Sekar Gambuh ping 4? Sing dirembuk ing tembang gambuh Sekar Gambuh ping 4 yaiku tumindak sing ora becik. Nomor 2. Polah kang kalantur kuwi patut apa ora? Polah sing kalantur iku kalebu polah sing ora patut. Nomor 3. Polah kang kalantur menawa kulina dadi apa? Wangsulane, menawa dikulinakake, polah sing kelantur iku dadi ora becik. Nomor 4. Polah kang ala menawa kabacut bakal ngopo? Menawa kabacut, polah sing ala iku dadi tambah ala. Ala iku elek. Terus nomor 5. Apa tuladane polah sing disebutke ing tembang gambuh Sekar Gambuh ping 4? Nomor 5, wangsulane tuladane polah sing disebutake ing tembang gambuh Sekar Gambuh ping 4 yaiku wong sing ora ngrungokake pitutur becik, uripe bakal katutuh. Nomor 6. Luwih becik ngopo tinimbang mbacotake tumindak kang ora jujur? Tinimbang mbacotake tumindak sing ora jujur, luwih becik ngrungokake pitutur. Pitutur becik kuwi wajib diapake? Pitutur becik wajib diturut. Nah, dari jawaban iki bisa diringkes didadekake kalimat. Dadekke paragraf. Nah, kaya ngene iki terus dadi isine tembang gambuh. Tembang gambuh Sekar Gambuh ping 4 ngrembug tumindak sing ora becik. Tuladane tumindak kalantur sing ora patut. Menawa dikulinakake dadi ora becik. Tuladane tumindak sing wis disebutake ing Sekar Gambuh ping 4 yaiku wong sing ora ngrungokake pitutur becik, uripe bakal katutuh. Luwih becik ngrungokake pitutur tinimbang mbacotake tumindak ora jujur sing wajib dinut. Nah, iki mau isi tembang gambuh sing wis dipelajari awake dhewe wingi Sekar Gambuh ping 4 lan sateruse. Nah, dina iki ana tugas kanggo biji keterampilan. Coba dibuka buku paket kaca 103 uji kompetensi. Neng kono perintahe pilihin salah siji tembang gambuh ngisor iki, critakno isine migunakake basa ngoko. Sakwise kok critakake tulisan ing buku tugasmu migunakake basa krama. Nah, sing diceritakake terus ditulis nganggo basa krama iki ora usah. Kanca-kanca cukup menceritakan wae isine tok. Diceritake secara lisan dengan bahasa ngoko.
Nah, ceritane secara lisan, terus sing dikirim arupa berbentuk video. Mengko kanggo biji keterampilan. Nah, iki kan enek 5 tembang, enek 5. Kanca-kanca milih salah siji. Terus diceritake isine, kaya sing nang LKS mau. Nah, Miss Lisa arep nyontoni siji. Miss Lisa milih sing nomor 3. Rungokno pituturku, bocah sekolah kudu sinau. Aja padha seneng nakal lan kemake. Iku sifat ora apik. Marakake dadi bodoh. Nah, carane menceritakan isi, kanca-kanca kudu nggawe pertanyaan, terus dijawab dhewe, terus jawabane kuwi dirangkai menjadi satu paragraf sing berisi isine tembang. Nah, Miss Lisa badhe nyontoni. Tembang gambuh rungokno pituturku, isine ngrembug babagan pitutur kanggo bocah sekolah. Bocah sekolah iku kudu sregep sinau. Bocah sekolah aja padha seneng nakal lan kemaki. Amarga tumindak nakal lan kemaki iku sifat ora apik kang bisa marakake dadi bodoh. Nah, kurang lebih kayak ngono kuwi ya kanca-kanca, dadi diceritakan isinya. Iki kan nganggo bahasa baru, bahasa Jawa baru, basa ngoko, dadi gampang dipelajari, gampang kanggo kanca-kanca nemokke apa to isine tembang iki. Nah, iku mau tugas dina iki. Jelas dereng? Miss Lisa baleni pisan mengkas. Tugase menceritakan isi tembang sing neng buku paket halaman 103, memilih salah satu kecuali nomor 3 karena nomor 3 wis dibahas Miss Lisa. Diceritakan secara lisan, dikirim arupa video kanggo biji keterampilan. Oke? Nek ana pertanyaan bisa WA Miss Lisa ya, cekap semanten kanca-kanca. Matur nuwun.